L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Reriken COVID-19 bakal di OAI utawa di kamti rekriken anyar. Wis telung minggu COVID-19 wis tambah menular ono ing negara Suriname. Tapel wates songko negara Brasili namung kelilan kanggo momotan kargo lan penumpang sing temeko lan menyang ono Brasili. Koyong ngono wis padha ngerti riken bakal diganti utawa diowahi sing anyar. Kanggo siswa-siswa sing sekolah bakal dimenehi tas sekanggo sekolahan songko pemerintah Suriname. 20.000 tas marang siswa-siswa wis padha disiapake. Tugas wigati songko wakil presiden Bapak Roni Brunswijk kekandengan karo Dina Bangsa Pribumi lan Dina Imigrasi Jawa ana bawa papan panggonan Palmenten. Pemerintah iki santoki Brunswijk gelem kabeh kudu kerja bebarengan supaya negara Suriname bisa guyub rukun lan makmur. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.